الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Boten. Lha kowe sendalku kudu nyang ndi kowe sendalku? Eh, ajeng kok becik ngenra ketane rapi. Yalah, alasan. Kowe arep mangi sendalku to? Iya to? Saestu Mas boten, kula penjaga masjid Kriki. Malah aku sing njogo masjid. Tampangmu tawang preman kaya ngono. Ana apa ki? Ana apa? Kok rame men. Niki lho Pak, enten maling sendal lho Pak. Malah aku sing njogo masjid lho Pak. Lah niku amat tawang preman duwe tato di sana. Maling to niku. Sabar dulu, sabar. Iki Mas Rifai. Ya bener sing jaga masjid kene iki gandane Mbah Mat sing nembe wae sedo Mas Rifai. Biyen iki preman, tapi saiki wis mertobat. Mboten to. Nuwun ngapunten, Mas. Nuwun sungkan kanjenengan. Nuwun ngapunten nggih. Nggih, Mas. Nggih, mboten napa-napa.